patah ibu. Tekane ganggu helikopter nepluk ndur gendeng. Awake petekel, wonge gede dhuwur. Iya. Langsing. Cungure maksudnya malasih lancip. Kayak pedang koplo. Nginung dingin. Kin Yasin turunan Cina. Cina kok, Bu. Beli bisa ngomong Indonesia. Adine Jackie Chan dari bokat menembae. Orang bisa aja disangka begu ya, Bu. Bisa ngomong cuma bahasa berbeda. Ya. Kanggo bahasa isyarat. Cina kaloran. Belingan. Wong bisa. Ayo dang lagunya Terry Mary. Kabaran metu wong India. Terima kasih keluarga besar Subang. Terry Mary Mary Terry Prem kahani hai muskil do love zo me yang bayana hopai ikan lari kiki yang kahani hai do love Sukabijaya. Iya. Sukabijaya sing endi? Sing walantara. Warobleh. Bakal Sukabijaya manang, rambutnya gak dikucir jenggo. Bakal Sukabijaya mah. Semene kita rambut padane ku mah. Iya. Kita ketawa. Koko. Iya, punya yang unik banget. Kacamata. Nah, bakal Sukabijaya manang kumis gak tipis ngendir-ngendir ya, kumis gak. Kumas. Tipis ku mas oleh ngerok mau bengi ku mas. Iya. Nah. Eh hari suka. Oh, sing beli bisik. Bakal Sukabijaya manang. Sungguhnya ki kayak tuan-tuan ki. Zee ya kita gak mas. Ku lebih dawa kita mas kayak Pinocchio. Hari Sukabijaya manang. Sikile gede. Cari sapa Sukabijaya tipi. Sikile gede bakal kita mas nang beri-beri. Paling gak gini, paling gak gini, Pak Kubu, paling gak gini. Paling gak kodam meriang, paling gak gini, merojol. Yang intil, kodamnya merojol. Jee, kodam-kodam apa mas? Kita mau tutup kodim. Apa sih? Bakal kita ke mas, suruh beli. Matu sing bun-bunannya Dika. Sama sisi gak mau. Aja ngomong, mana gak? Kita mau, usia mana gak? Beli kita mah bakal beli tipe 10.000 mah beli garap mancing sih ngomong sampean maning gue mas beli. Gila temen sih. 10.000 mene mas 10.000 anak piras rok. Ya 1.000. Ah bakal 1.000 berarti kurang 1.000 maning. Engkau jalan ke bapak, ning bapak mari kok. Oh berarti kita nih mancing emang bun-bunan sampean ya. Mancing selalu. Sampean yang dodok tingin dodok amil. Dodok kita ngarepan India. Angkat temen sih itu. Nah dodok. Bismillah, Irohman, Irohim, Iyat, selesai.
Ayah konon ya. Di. Wis kan, ndek kudu maskere dicopot dikit maskere ya. Iya. Ya, ngarep mau durung bayar oleh utang gini. Di. Kedok iki. Kanggo Kang Mandor, Kang Kuwu sing ya, masih ada. Standby Kang Ulis. Wis saya. Lagune sing enak kakek abis sore kakek. Kakek ya, ya lagune abis sorenya. Rasa pege. Nah, ya wis ya, kanggo ya. Bapak Kuwu, kanggo Kang Mandor, kanggo bapaknya Monik kan ya, bapaknya Monik kan. Iya, sayang iya. Bap Oh iya, bapaknya Monik si Minakas terus langit ya. Jreng jreng. Rasa pege. Kita asing pegel mau selimang lagu. Sini sini pegel ta? Iya. Oh iya iya ya. Rasa pege. Sing mau kakang enteni. Ayo mohon mohon ayo. Kangku. Ora disangka bakal setia ning janji. Maune si Papa Monik arep balik mani. Papa Monik, Papa Monik, Papa Monik. Jentol jentol ngenteni. Terus terus Bapak mari. Ini Mama Sam. Bapak Kuwu. Oh, Bapak Kuwu, Bapak Kuwu, Bapak Kuwu. Bapak Kuwu terus Bapak Kuwu semua. Asik. Duhut terpaksa. Kulam bebodo wong tua. Ya ya ya. Jadi sun ngaku sakit. Nonton film percintaan. Bapak mari. Kang Kuwu karo Kang Mandor. Bapak mari. Kang Kuwu karo Kang Mandor. Mama Irji. Kang Kuwu karo Kang Mandor. Majikan wong sing paling eman, wong sing paling sayang. Kang Kuwu. Aduh Bapak mari. Oh, masih beli tok-tok Bapak mari. Masih dawet. Bapak mari. Yen eman katonaken emane, yen sayang katonaken sayange. Sing mau kita ku adu di pai-payacan ah. Oh, ya gak apa-apa. Bapak mari ku. Iya tah? Iya. Ya wis komene. Tonton film percintaan. Kanggo praktek sus. Kanggo praktek besok lamun wis kawinan. Hey, Papa Monik, Papa Monik. Papa Monik. Hey. Kang Kuwu. Ah. Kang Mandor. Kang Kuwu. Kang Mandor. Kang Kuwu. Kanggo Ibu Rokini. Kang Mandor, Kang Kuwu, Kang Mandor, Kang Kuwu, Kang Mandor, Kang Kuwu, Kang Mandor, kecekupan kaya Allo ya. Kang Kuwu, Kang Mandor, Kang Kuwu, Kang Mandor, Kang Kuwu. Iku Bapak Mari ku. Bapak Mari ke Sumo. Yang ini Ibu Rokini. Rasa bege si mau kakak ngeteni. Kang Kuwu, Kang Kuwu, Kang Kuwu, Kang Kuwu. Orang yang kakak mandor yang bakal setia di janji. Amandor, amandor, mau nesi ada balik mati. Kak mandor, kak mandor, hey jental jentul ngeteni pikir pusing. Ku terpaksa
Moni sing ditembangi papai Moni wong sing borel lawan sayang dewek yo kosi antem bae papane Moni aduh bapak Moni bapak Moni indah ditong nak abet indah nek bapak Moni bapak Moni ya. Bapak Moni nonton film percintaan ana sing nebak becak iki oh ya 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 kanggo praktek besok lamun wis kawin muter-muter numpak becak wong loro kangku kula omong kuatir bokat ketangguan ya terserang arep kanggo dalan ayo, para bidadari-bidadari dari mana mandala?